Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad wa Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du. Para kiai wonten Rais Syuriah PCNU Kota Semarang, Pak Yai sinten? Pak Yai Hanif Ismail, wonten Ketua PCNU Bapak Anasom, kiai muda yang wau dipun dawaken lagi viral teng dunia maya, tapi di dunia nyata lemah, sangat tertekan oleh istrinya. Wonten sahabat kami Pak Wali Kota Semarang, Bapak sinten Pak panjenengan semuanya? Hendra Rupiadi nggih. Nyuwun ngapunten. Keranten pun kenging ngrop teng pundi-pundi dados malih mboten tepang. Alhamdulillah. Remen sangat, bahagia banget kita bisa bertemu malam ini dalam rangka untuk nyemangati konco-konco NU untuk lebih bersemangat di dalam berkhidmah kepada NU. Kita harus tahu bahwa NU itu dilahirkan dari pesantren. Dados konco-konco NU baik yang di struktural ataupun yang kultural itu harus terbiasa dengan pengajian-pengajian. Ojo mek gur jiping wae. Ngaji kuping kados ngeten niki jiping. Jadi ngaji tapi gak nggawa kitab. Ya kita harus mulai melatih diri kita untuk menambah kualitas pengajian kita dengan ngaji langsung dengan atau mengambil langsung dari beberapa kitab yang biasa diajarkan di pesantren-pesantren. Ngeten niki ngaji model ngeten niki kage dalem Gus Kausar, bener-bener asing, berat buat kita karena memang ndak terbiasa ngaji model ngeten niki, khususnya kagem gus-gus saking pesantren. Kita lebih semangat, lebih terbiasa tatkala jenengan nyiapi dampar teng mriki dikasih kitab lan jenengan kalih ngaos. Wah niku menarik banget, apalagi sampai Pak Wali Kota nderek ngaos. Ya niku PR kita bagaimana Semarang, kota Semarang ini benar-benar menjadi kota Nahdien, tidak hanya kuantitasnya saja yang banyak, tapi juga kualitasnya yang luar biasa. Untuk itu monggo di bawah kepimpinan Mas Nasom niki pripun amrih Nahdien yang ada di Semarang benar-benar kompak, semangat, dan tidak diwarnai oleh kepentingan-kepentingan yang tidak sehat. Ngoten mawon. Niku mawon ingkang saged kula aturaken mangke dipun terasaken kalih Gus Kausar keranten memang kita pengen mendengarkan lah dawuh-dawuhnya beliau. Kersane jenengan nggih nopo nggih? Kan jenengan kangen banget toh Pak. Sing saged beto mriki Gus Kausar niki lek mboten Mas Bobi mboten saged. Nggih. Sekelas ini Lailatul Istima nggih. Lailatul Istima Gus Kausar teng Kediri mawon Lailatul Istima mboten nate dugi. Nggih. Lho nggih niki
Kok iso teko nang Lailatul Istima Kota Semarang? Wah, luar biasa. Luar biasa nggih. Nggih, makane wah niki luar biasa Kota Semarang. Mugi-mugi esu-esu kan enten manfaat lan ginonipun lan mugi-mugi kanca-kanca semangat sedaya kanthi dawuh-dawuhipun Gus Kausar. Kula kinten cekap ngoten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, terima kasih Gus Haji Fahim Royani. Mau'idhah hasanah yang kedua akan disampaikan oleh Gus Haji Muhammad Abdurrahman Kautsar. Kepada Gus Haji Muhammad Abdurrahman Kautsar kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa salatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah alladhi istafahu linubuwati wa risalah wa ala alihi wa ashabihi alladhina hum hudatul ummah amma ba'dah la hawla wa la quwata illa billah. Sedaya para kiai, para alim, para sepuh, wabil khusus Rais Suryah, para Kiai Hanif lan sedaya jajaranipun Bapak Ketua Tanfidiyah Mas Anasom lan sedaya punggawanipun Ahil Karim Romo Kiai Fahim Royani lan kula mboten paham statusnya Pak Hendi kagem kula niku napa. Sing jelas kula remen ngoten mawon. Saya merasa nyaman, saya merasa dekat dan juga ikut bangga akan kiprah dan pengabdiannya Mas Hendi sing namine wau kula nggih mboten saged nerone sapa Pak Dri. Hendrar Priadi. Angel lah pokoknya. Sementing Mas Hendi. Sedaya bolo-bolo Jam'iyah Nahdlatul Ulama, bolo-bolo Nahdliyin Nahdliyat, wabil khusus niki wonten tiyang sing selalu paham pengapesan kula, Mas Bobi. Alhamdulillah wonten dalu punika kita saged pepanggihan, saged silaturahim. Mugi-mugi estu-estu wonten ginolan faedahe. Mugi-mugi dipun ridani kalian Allah Subhanahu wa taala. Lan sing paling penting muga-muga silaturahim menika mendapat penerimaan yang baik dari semua pihak. Boten kesupen ternyata acara ini menika wonten istilah halal bihalal. Halal bihalal niku duka. Sakjane acara piye wong halal bihalal niku mungguh kula nggih setengah-setengah. Sing disepuro sebagian, sing gak disepuro sebagian, sing dihalalno sebagian, sing gak dihalalno ya jek akeh. Lah iya nyatane utangku ya gak mau lunasno. Kan ya setengah-setengah. Sing paling penting mugi-mugi sedaya amal kula panjenengan saklebete wonten wulan Ramadan estu-estu dipun tampi kalian Allah Subhanahu wa taala. Lan mugi-mugi kita sedaya pikantuk maghfirah saking Allah Subhanahu wa taala. Nggih penting niku ganten dipun dawuhaken cilaka-cilakane kawula niku nalika menangi wulan Ramadan, banjur wulan Ramadan wis entek tapi durung disepuro kambe Allah Subhanahu wa taala. Lah muga-muga kula panjenengan sedaya estu-estu pikantuk pangapunten dening Allah Subhanahu wa taala. Tapi sakjane
Wong pangeran niku Ghafurur Rahim, pangeran niku Maha Pengapura, pangeran niku Maha Padang, pangeran niku penuh dengan kasih sayang. Artose benar dikatakan 70 tahun kita bermasalah dengan Allah Subhanahu wa taala itu tidak lebih berat daripada 70 detik kita bermasalah dengan teman-teman kita sendiri. Karena seringkali kesalahan-kesalahan di antara sesama menika pada akhirnya sangat sulit untuk diselesaikan. Nek ambe Allah Subhanahu wa taala bin nadamati bitaubati niki sedaya saged ngapunten. Tapi nek kesalahan di antara sesama berat. Kek gawan bayine menungso niku nuwun sewu Pak Endi. Jenengan kan pimpinan ya. Jenengan boleh melakukan 100 kebaikan atau bahkan 1000 kebaikan untuk kota Semarang ini, tapi sekali saja panjenengan melakukan sebuah kesalahan, satu kesalahan itu angel Pak, lalen-lalenane Pak, dilupakan sulit sekali. Kula namung derek ndongaaken mugi-mugi Semarang menika estu-estu dipun pimpin kalian para ulama lan para pejabat ingkang estu-estu sae. Keranten inna salam yazalu mustaqimin mastaqamat a'immatuhum wa hudatuhum. Masyarakat, rakyat itu akan terus baik-baik saja Pak, selama para kiainya, para ulamanya dan juga para pejabatnya menika sae. Pokok nek pejabatnya mboten sae utawi ulamae mboten sae, masyarakat mesti langkung mboten sae. Kuncinya sebetulnya di kita, para santri di kita yang agak setengah kiai menika. Nggih, mergo fasadur ra'iyah bi fasadil umara. Kalau masyarakat Semarang ruwet, itu pasti pejabatnya ruwet Pak. Tapi wa fasadul umara bi fasadil ulama. Ruwete pejabat niku mesti mergo Pak Anasom gak beres. Pasti niku. Nggih. Dadi fasadur ra'iyah bi fasadil umara wa fasadul umara bi fasadil ulama. Mesti ini yang paling bertanggung jawab adalah Pak Anasom dan teman-temannya. Kok ono Semarang gak beres, ono Semarang kok amen banjir ae, ono Semarang moro-moro kena rob dan lain sebagainya. Oh, kullu baldatin yakunu fihi arba'ah fa ahluha ma'sumuna minal bala. Setiap daerah di mana di situ ada 4 orang, ada 4 personel, pasti masyarakatnya aman dan baik-baik saja. Imamun adilun la yadlim, pejabat yang baik yang tidak zalim terhadap rakyatnya. Yang kedua adalah alimun ala sabilil huda, kiai, ulama, tokoh agama yang ala sabilil huda, sing pancen terus mendapatkan hidayah Allah Subhanahu wa taala bil istiqamah fil khidmah, bil istiqamah fil ibadah wal ubudiyah, bil istiqamah fil nasihah. Kiai ini Mbah Anasom. Kemudian baru wa masyayikh ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yuharriduna fi talabil ilmi wal Qur'an. Piantun-piantun sepuh yang terus mendorong generasi mudanya untuk terus ngaji, kemudian memahami Al-Quran, sekaligus terus amar ma'ruf nahi anil mungkar. Tanggung jawabnya Mbah Kiai Hanif. Pokok anggere Mbah Kiai Hanif jek kersa amar ma'ruf nahi anil mungkar, kemudian mendorong yang muda-muda ikut ngaji Pak. Gak ngaji niku bahaya. Aslu kulli fasadin fid dunya wal akhirah innama huwa al jahlu. Ketololan adalah sumber malapetaka, baik itu urusan dunia ataupun urusan ukhrawi. Jenengan pengen dadi juragan, pengen ngatasi pasar, pengen ngatasi perbelantian sak Semarang, nek gak roh carane, jembuk jenengan.
napa nggih basa Semarang gak ero aku basa Jawa Timur napa nggih? Kukut jenengan. Bangkrut jenengan, rampung jenengan. Kukut. Wa kadzalik jenengan pengen sok-sokan kenal Allah Subhanahu wa taala, celak kalian Allah Subhanahu wa taala. Derek akan tindak lampahi Mbah Kanjeng Nabi tapi tanpa ilmu, muskilat. Apakah kemudian teman-teman yang kebetulan radikalis itu tidak mencoba mencintai Allah, tidak mencoba mengikuti Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam? Iya, pasti dia pengen punya kedekatan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Pasti dia mencoba untuk menunjukkan rasa cintanya kepada Rasulullah. Permasalahannya gak ngaji, Pak. Utawa ngaji tapi gak ning Mbah Hanif. Makanya bolo-bolo Nahdien, khususnya bolo-bolo yang tahu ngaji, bolo-bolo santri yang tidak hanya sekedar muhibbin, saya minta dengan sangat tolong ikutlah berkhidmah di jamiah ini. Mbah Hanif pokoknya panjenengan kok nemu ana mutaharij min syattal ma'ahid pondok pundi mawon, Sarang lah, Tegalrejo lah, Kaliwungu lah, Mranggen lah, Lirboyo lah, nggih ploso mboten napa, terserah. Lah kula menyebut ploso dianggap kampanye. Gak penak kula nggih. Artinya kalau memang mereka itu alumni dari pondok-pondok yang muktabar, yang jelas kesanatan dan gurunya, tolong Mbah, niku panjenengan timbali, panjenengan ajak untuk ikut berkhidmah di jamiah ini. Saestu niku, jangan sampai tidak. Jangan sampai tidak. Nek sampai mboten purun, langsung dilaporkan kepada masyayikhnya. Harus itu. Karena jamiah ini memang dibangun oleh para masyayikh kita, oleh para sesepuh kita untuk mengamankan, melindungi serta mewarnai hadhil buldah al mubarakah insyaallah. Negara ini yang insyaallah penuh berkah. Negara ini penuh berkah tenan loh Pak. Saestu. Indonesia ini jangan penuh berkah tenan. Bayangno to Pak, Semarang loh Pak kena erop loh. Awal itu iso halal bihalal. Luar biasa tenan, istimewa wae dhewe Pak. Lha tenan masyaallah kula niku budi-budi cerita. Nek sampai ana wong Indonesia gak bersyukur dilahirkan dan dibesarkan tumbuh kembang di Indonesia, iku kebacut gobloke. Nuwun sewu Pak. Saestu niku. Pancen bener didhawuhi Mbah Kiai Nawawi. Mbah Kiai Nawawi, Mbah Kiai Ma'ruf Amin. La hurbata lil aqil wala watana lil jahil. Hanya orang pintar saja yang mampu merasakan dia ini memiliki bumi pertiwi, dan hanya orang tolol yang tidak mampu adaptif dan kemudian dia merasa nyaman tenang di negerinya sendiri. Lho saestu niku Pak. Santri gak oleh gak bala piye to Pak? Saya bayangno, kita semua kan tahu Al-Qur'an misalnya menjanjikan apa? Orang yang iman dengan Allah Subhanahu wa taala, iman dengan Rasulullah, iman dengan kitabillah, iman dengan malaikatillah, menjanjikan surga. Setelah kita baca di Quran, kita baca di kitab-kitab surga iku lho Pak. Suguhane gedang. Manuk kula nggih gedang lho, Pak. Gedange beda. Lah nggih, artine lho, iya ta? Buah-buahan. Buah apa sing ning Indonesia iki gak dincepne, gak tukul lho, Pak. Saestu, luar biasa tenan. Diomongni tajrimin tahtihal anhar. Sudah sungai banyak mengalir di surga. Pak, mburitan omah kula niku kali mboten enten mandeke, Pak. Loh, artinya apa? Indonesia ini adalah miniatur surga yang harus kita rawat bersama, harus kita bangun bersama. Indonesia niki pancen luar biasa para masyayikh kita. Pun toh, kiai ini awake dhewe pancen ngalim tenan, Pak. Ngalim tenan, istimewa tenan. Bagaimana beliau kemudian mampu meramu bahwa apapun yang diterapkan di negara ini tidak melanggar apa yang didawuhkan oleh syarak, yakni Allah Subhanahu wa taala lan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saestu luar biasa tenan. Makanya patutlah untuk kemudian kita ini penuh rasa syukur. Sing nyebabi negara iku aman, daerah iku aman, mulai saka pejabat sing apik, kiai sing apik, sing sepuh-sepuh telaten, mendidik yang muda-muda. Yang keempat adalah wanisa'uhum la yatabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula.
Perempuannya mampu menjaga diri dengan baik. Perempuan sumber fitnah, Pak. Wau dipun dawuhaken Gus Wahim. Masya Allah viral di dunia maya, tapi apa Gus mau lali ya? Penuh tekanan di dalam dunia nyata. Bagus. Kula pun matur siang wau kula pun matur. Kula bangga ditekan bojo kula. Mergo ternyata Pak, lho saiki Pak nang kitab. Niki rahasia Pak. Asli nih. Tapi niki pancen nggih. Nasib kita sama. Dan oh nasibnya sami Pak. Oh sami masyaallah. Pancen nggih. Terus dulu nalika kula nderek ngaos Pak, Abu Thayyib Al-Makki niku ndawuhaken an-nikah iku adnal wilayat adna maqamatin min maqamatil wilayah. Rabi kuwi nikah itu, berumah tangga itu adalah langkah pertama untuk kemudian kita ini mendapatkan makom wilayah, mendapatkan makam menjadi kekasih Allah Subhanahu wa taala. Kula mbiyen ku mikir, wong mek rabi kok iso nyebabi dadi wali. Mboten wali kota. Nek wali kota ora cukup rabi tok. Bangun tim, bangun kae dan lain sebagainya. Lek niki mboten, Pak. Kekasih Allah taala cukup rabi, Pak. Kula mbiyen muskil sampai pada satu ketika kemudian kula niku maos kitab ya. Temriku niku dipun dawuhaken kalian Abil Mawahib Abdul Wahab Asy'arani, Imam Sy'arani. Imam Sy'arani ndawuhaken, "Sami'tu Sayyidi Aliyan Al-Khawas." Aku iku tahu krungu guruku Sayyid Ali Al-Khawas ndawuhne, yaqul qalla ahadum minal auliya illa wa huwa tahta hukmi imraatih. Tu'dhiha bilisaniha wa af'aliha. Sangat jarang kekasih Allah Subhanahu wa taala, waline pangeran iku enggak tertekan oleh istrinya. Artine mohon sewu bawa kiai, semakin jenengan tertekan semakin berpeluang panjenengan dados waline Allah Subhanahu wa taala. Pade sing sabar sing padang. Lah, sabar Pak, musuh ibu-ibu mboten sabar hatam jenengan. Saestu, mbok Pak Wali Kota Pak, saestu. Aku juga roh ya, pokoknya aku yakin kuwi. Pak Wali Kota arep budal ngantor. Kok nuwun sewu Ibu Wali Kota meseme mboten simetris. Donya niki peteng, Pak. Saestu lho, Mbah Yai langsung manduk lho, ngalami. Nggih, Yai. Saestu. Kula niku nyawang napa mawon kaya-kaya oh dalile kula niku. Tapi nalika kula nasihati bojo kula, "Dik, dawuhe Mbah Kanjeng Nabi stop. Mboten usah dalil-dalil." Hatam kula, Pak. Sampai kadang-kadang aku lali, aku mah jenenge arep cerita apa, sampai lali lah niku nggih, Masya Allah hebatnya temeriku. Itu kita Pak, uang kelasnya Mbah Kanjeng Nabi ya kelakon ngono kuwi lho. Saestu kelasnya Mbah Kanjeng Nabi ngoten niku. Kanjeng Nabi natos dawuhaken, "Ana awwalu may yaftahu babal jannah." Aku ki wong pertama kali buka lawange surga. Prakteknya nopo? Ketika pintu dibuka, tahu-tahu ada ibu-ibu nyalip Kanjeng Nabi, Pak. Mak sondul nyalip. Kanjeng Nabi kaget, Kanjeng Nabi. "Mbok, sampean niku sapa, Mbok?" "Kula niki imraatun amat min zauji." Kula niki wong wedok sing ditinggal mati bojo kula, banjur habis-habisan entek-entekan ngoyo luar biasa, gedekne ngrawat, didik, nasihati anak kula sampai sae sampai toto. Niku kula. Ibu-ibu Pak, Mbah Kanjeng Nabi disalib. Makanya bapak-bapak nek teng dalan moro-moro disalib kok kiwa kanggo ibu-ibu tanpa riting, tanpa kabar, tenang. Mbah Kanjeng Nabi lho disalib Pak, paham ra jenengan sing tenang musuh ibu-ibu. Pun ta? Masya Allah. Lho saestu. Langsung malih datang babakan niku babakan NU niku lho. NU sing penting kompak, Pak. NU niku penting kompak. Segala pujian yang tadi disampaikan oleh Mas Hendy itu hanya akan bisa terwujud dengan kekompakan yang kita bangun. Kompak itu dengan siapa saja, mulai dari teman-teman kita, dengan orang lain, dan siapapun, kita itu harus kompak. Pokoknya pancen awake dhewe pengen dadi negara yang maju tenan, kuncinya mek kompak tok, Pak. Dan NU ini didirikan oleh Mbah Hasim dan para masyayikh yang lain, niku pancen asasnya adalah al-ittihad wa ta'aluf,
Sampean gak percaya, sampean delok. Sampean kan santri, sampean delok dhewe ning konon asasi. Ning konon asasi pertamane piye? Mari hamdalah langsung wa ba'du fa innal ijtima wa ba'du fa innal ijtima wal ittihad wa ta'aluf huwal amru la yajhaluhu ahadun manfaatahu. Sampeyan delok iku. Fa innal ijtima' wa ta'aruf wa ta'aluf ngono lho kleru sampean. Wa ta'aruf wa ta'aluf huwal amru alladzi la yajhaluhu ahadun manfaatahu. Kekompakan, kebersatuan kita, sekataan kita adalah satu perkara yang tidak ada satupun orang tolol yang nggak paham manfaatnya. Praktekin apa? Nuwun sewu Pak Hendi, niki kula ngomongi bolo-bolo padha-padha NU nih Pak, padha-padha santrine. Prakteke apa? Wong NU. Siji-sijine jamiah sing paling angel dikompakne. Ya Pak. Ngaku lho. Ya Pak. Yakin NU jak kompak. Wah lek khotbah ben Jumat. Wa tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu. Gaya-gayanan. Innal jama'ata hablullahi fa'tasimu min hubbi uhwatihil wusqa liman dana. Bendino khotbah ngono kuwi gaya-gayanan tok. Praktek sing paling angel jak kompake wong NU. Dalile apa? Nggih nuwun sewu Pak. Lagi Pak Hendi nih. Terus saestu Pak Hendi. Pak Hendi jan biyen dadi wali kota didukung NU betul Pak. Oh insyaallah. Riyen. Paro. Iya didukung. Lho nggih asli. Kula mboten patek yakin kok. Niki jelas ngapusi Pak Hendi. Mboten. Mergo wong NU iki duwe gaya senengane mesti duwe ijtihad dhewe-dhewe. Ya alhamdulillah, mbok didukung gak didukung prakteknya Pak Hendi datang malam hari ini menunggui kita bersama. Aku sangat penting kok, gak paham mau. Tapi biasane wong NU iki nyalone lurah tok gak dadi, Pak. Biasane lho, normale lho ya. Wong NU nyalonke lurah kok iso nyalone wali kota dadi jan hebat tenan. Berarti insyaallah gak patek nyalon, gak patek ndukung imam. Insyaallah lho ya. Normalnya wong NU gak patek ngono kuwi. Mergo wong NU ini jan masyaallah tenan. Ya kula ngerti dhewe pancen kula niku wong NU dhewe ya. Makane apapun cita-cita kita. Kula tuh lagi-lagi dawuh Mbah Hasim nih, lagi-lagi dawuh Mbah Hasim. Mbah Hasim niku ndawuhaken bahwa ad-tafarruq sababud du'fi wal khidlan wal fasli fi jami'il azman. Jangan sampai ada nahdliyin kemudian suka berpecah belah, tidak memiliki jiwa kekompakan, tidak membangun kekompakan, karena perpisahan, perpecahan hanya melemahkan kita semua dan membuat kita ini menjadi tidak berharga di mata siapapun. Yang paling penting wal fasal, kailing-iling wal fasal. Wal fasal, fasal nyan cobi nyan tangkat bahwa masai. Fasal itu apa? Ada mutahqiqi ma yurja wa yu'mal. Itulah kenapa kemudian kita sebagai kader NU, Masya Allah, NU itu jerene paling akeh jamiah paling gede sak donya, Pak. Orang terima sak Indonesia tok, sak donya. Jamiah terbesar sak donya. Tahu gak? Kita menjadi pemenang di dalam semua kesempatan. Gak tahu, Pak. Apakah kita yang paling mewarnai bangsa ini? Tidak, Pak. Tatanan negara sampai regane brambang bukan ditentukan orang NU. Padahal petani brambang paling akeh ya santri NU. Rego gula sama sekali bukan kita orang NU yang menentukan. Padahal kabeh tukang tandur tebu santri NU. Loh, iya Pak. Jo ngowah-ngowah tok ayamene lho. Lho nuwun sewu lho Pak lho. Nuwun sewu. Faktore apa? Iku mau lho. Al-faslu, at-tafarruq. Sababul fasl gampangane ngono. Al-faslu iku apa al-faslu? Ada mutahqiqi ma yurja wa yu'mal. Perpecahan di antara kita membuat kita sama sekali tidak punya kekuatan dan semua harapan kita musnah begitu saja. Musnah begitu saja. Lah saestu. Lah kula santai mawon nganggep Mas Hendi, karena nganggep Mas Hendi niku pancen rada NU. Utawa pancen NU tenan. Prakteke
Prakteke kula niku pun takok ambek bolo-bolo. Mas Dendi ku dolanan kok dolanan. Dolan ning NU iku ket kapan? Ket riyen Gus. Keranten biasa Pak nuwun sewu. Ada beberapa teman-teman yang kebetulan menjabat itu dolan sobo teng kantor NU niku pancen pas wayah nopo ngoten nggih nggih mboten nggih leres makane mboten jenengan ngoten maksud kula mboten jenengan nggih lho tenan kuwi enggak iso Pak nyalon bupati nyalon wali kota tanpa njawil NU gak iso apa meneh nyalone gubernur gak iso Pak apa meneh sampai nyalone presiden gak bisa harus nyopo NU permasalahan kita adalah nyopone mulai kapan nyopone mulai kapan? Sakniki niku kuwatah sangat gak tahu nyopo, ngerti-ngerti wae arep pilihan nyopo. Alhamdulillah Mas Hendi takok-takokno, ternyata ke zaman biyen niku Mas Hendi pancen rada gati ambek NU. Lah aku wediku ya ngono. Awake dhewe gak patek duwe rasa syukur. Ya nuwun sewu lho, Pak. Gak patek duwe rasa syukur wis disopa-sopa ya gak ngowawaki. Lho, enten sing model ngoten niku nggih. Gitu kok masalah dugi mboten paham tapi pancen iki gawan Pak gawan yang paling penting anulah mugi-mugi kekompakan kita ini benar-benar kita bangun dalam semua hal yang paling penting Pak pokoknya jamiah niki kados wau kula aturaken wonten kula niku wau Pak kula niku keseksa ping pindho niku Pak punan kula niku nekani barang sing mboten nate kula tekani satu nggih niki kados dawuh Gus Wahim wau Lailatul Istimewa niku selawase urip dereng nate ndugeni kula kan temen mboten nate ditugasi utawa nggih nate ditugasi terus kula mboten patek ngawaki. Sing kedua kula wau pertama kali kongkon ngaji ning tengah-tengah lapangan, Pak. Jik selawase urip ning Bergas. Gung tahu aku, Pak. Durung tahu, kak tekani wis bismillah jajal. Mosok mek biduan dangdut tok sing teko lapangan. Jajal awake dhewe sing teko aku ya. Ya luar biasa NU. Panggonan sing biasane dingin dangdutan digawe pengajian. Wah, ya luar biasa teko wae. Jajal ae. Kula matur. NU niki, Pak. Sing paling penting kados dawuhipun Gus Wahim. Pokok harus jenengan bangun dengan dua hal. Satu rasa cinta, yang kedua adalah keilmuan. Satu rasa cinta karena kecintaan kita kepada para masyayikh kita, kepada guru-guru kita yang membuat kita ini siap untuk mengabdi. Keranten natijahul khidmah menika adalah al-mahabbah wa mailul qulub. Kesiapan kita untuk mengabdi kepada jamiah ini tergantung seberapa besar rasa cinta kita dan keterikatan kita dengan guru-guru kita. Li'annal qulub jubilat ala hubbi man ahsana ilaiha, karena hati kita didesain oleh Allah Subhanahu wa taala hanya untuk mencintai orang yang kita rasa dia punya banyak jasa terhadap kita. Kita ini hanya punya hati yang bisa mencintai orang atau memiliki rasa syukur terhadap orang yang kita rasa orang ini banyak jasa terhadap kita. Makanya panjenengan sebagai khudama'il jam'iyah, panjenengan harus benar-benar sadar bahwa posisi kita hari ini, kedekatan kita dengan Allah hari ini, kedekatan kita dengan Rasulullah hari ini sedoyo adalah jasa daripada guru-guru kita. Awake dhewe iso salat bener piye, awake dhewe iso poso bener piye, awake dhewe iso zakat bener piye, bahkan nuwun sewu Pak kados panjenengan ngeten iki. Iso jabat, iso noto kanthi bener piye, ini semua adalah jasa daripada guru-guru kita. Maka rasa syukur kita inilah yang membuat kita ini siap untuk napa namine untuk berkhidmah di jamiah niki. Mugi-mugi khidmah panjenengan sedaya makbulah indallah Subhanahu wa taala. Lho nggih saestu niki. Dalam segala lini ana wong iku ning kantor NU ngono, lha ini kan kantor kelurahan, Pak. Oh, kantor kecamatan. Nek ana wong iku kan ning NU ning kantor NU kan tugase paling apa? Yo, oke kayak Pak Anasom dadi ketua. Ana maneh wong iku tugase dadi misale nang kantor iku ketoke kaya gak menjaji, tukang gawe kopi, golekne rokok, ngurupne kipas, nyapu-nyapu. Loh, beda-beda, tugas itu beda-beda, tapi Mbak Hasim sudah mengingatkan. Ya mumpung cetok iki, mumpung ka iling-iling. Al-ummah al-wahidah niku kal jismi wa afraduha kal a'dha. Satu kelompok itu harus kayak tubuh kita ini, kayak badan kita ini. Masing-masing itu kayak anggota tubuh yang ada. Semuanya ada gunanya, semuanya ada fungsinya. Misalnya kayak kuku rodok dawa titik, tugasnya kan yo enek to.
Minimal ya tinggi kukur-kukur, tinggi urak-urak upil. Apalah itu, yang penting ada tugasnya. Enggak mungkin enggak ada. Enggak mungkin enggak ada. Kullu udwin lahu wadhifatu sun'i. Kullu udwin lahu wadhifatu sun'i. La tara'anhu fi istighnai. Masing-masing punya tugas yang bisa ya masing-masing punya tugas pokok yang harus dilakukan semaksimal mungkin. Tidak mungkin kelompok ini bisa lengkap tanpa keterlibatan masing-masing tadi. Mboten usah nelongso lamun toh nang NU ternyata dadine mek apa dadi apa mboten. Kula niku Pak saestu. Kula niku nggih pengurus Pak teng NU niku. Nggih Mas yo mboten patek resmi lho nggih. Kula niku teng PWNU Jawa Timur. Beliau Gus Wahim nggih teng PWNU Jawa Timur. Tapi nggih mboten nate melu rapat. Aduh Pak teng Surabaya siji ngoten khidmah kula sing wajib niku teng griya ngaji mencetak kader-kader terbaik untuk Nahdlatul Ulama di masa-masa yang akan datang. Itu khidmah saya Pak. Kalau masalah kegiatan-kegiatan kayak ini kalih belajar lah kula, belajar cetuk bolo-bolo, jagongan, guyon-guyon. Lah niku nggih. Tapi kalau khidmah kula sing asli niku nggih pancen ngaji teng omah, ngedep dampar, ngedep kitab. Nek teng Surabaya nggih jalan-jalan, nek teng Semarang nggih manggi Mas Bobi ngeten iki, nggudo Mas Bobi, golek mangan dan lain sebagainya. Biasanya nggih dijak maam ngene Pak sapa jenenge? Pak Supar. Wah, bagus, ngoten niku kula pun luar biasa. Nggih. Artinya apa, Pak? Kelemahan kita kadang-kadang nuwun sewu. Niki terakhir nih, Pak. Kelemahan kita kadang-kadang, mau kan kula matur. Saya ini di rumah menyiapkan ribuan kader untuk Nahdlatul Ulama. Jenengan ojo sampai duwe penyakit wong lawas, Pak. Awake dhewe dadi wong NU niku duwe penyakit, Mas. Duwe penyakit. Saman akoni kenek, ora mau akoni yo kenek. Pokok istaftiqol bak wa in aftauka. Saman akoni yo kenek. Saman delok saiki, angger ana pengurus NU, ranting lah, MWC lah, PC lah. Kok dilalah kambe Allah Subhanahu wa taala wis ditakdirne ora dadi pengurus maneh. Biasanya wis gak sobo kantor NU, Pak. Kok sampai khidmah, sobo kantornya gak tahu, Pak. Loh, nuwun sewu. Loh, nggih mboten. Dia sudah jarang sekali untuk kemudian pengen tahu keadaan NU iku piye. Tidak boleh seperti itu, Pak. Wau kula paringi contoh, iku persis koyok misale ana imam nang masjid wis sepuh, wis kehilangan kefasihannya, kemudian diaturi ambek sing enom. Kabeh Mas Bobi sudah diaturi, Mbah Yai nuwun sewu Mbah Yai. Panjenengan gantosan nggih Mbah Yai, panjenengan makmum mawon. Wah nek makmum mau gak gawe musala dhewe. Nuwun sewu Mbah Yai, panjenengan khotbahe menawi dipun gantosi pripun katawise panjenengan sampun ngoyo, sampun saya. Wah nek aturane ngono yo gak gawe masjid dhewe. Tasik enten mboten model ngoten niku, Pak. Jangan sampai kemudian kader-kader muda NU ini enggak ada watak model ngoten niku. Tidak bisa. Kita ini harus terus berkhidmah di jamiah ini dimanapun, kapanpun, jadi apapun. Harus seperti itu, Pak. Ojo jenengan loyal mergo dilalah jenengan pas mimpin, jenengan pas terlibat. Tidak, Pak. Jangan seperti itu. Wa kadzalika kados Mas Hendi. Misale sampun paripurna binjing nalika khidmah teng Kota Semarang. Jangan sekali-kali ide-ide bagus untuk Kota Semarang tidak panjenengan keluarkan. Dan jangan sampai kecerdasan panjenengan untuk kemudian mengkomentari yang buruk atau mengkerdilkan pejabat yang pada akhirnya memimpin kala itu. Jangan seperti itu. Awake dhewe wakadalik makane kula matur dateng Ki Hanif. Pokok Kiai, saentene santri alumni manapun geret masuk ke NU. Ojo ono santri alumni ndiae duwe gaya NU kliru ngrasani ning jaba. Kowe kudu mlebu khidmah. Ojo goblok iki. Gaya kowe iki omahmu kok iso ngrasani dhewe karepmu piye? Kowe kudu mlebu nek pancen kowe pengen melu omong, masuk. Kamu harus ikut khidmah, kemudian kalau kamu punya pandangan yang lebih baik untuk menata Nahdlatul Ulama ke depan, bangun dari dalam. Jangan kamu grogoti dari luar. Seakan-akan kamu orang lain. Loh, ya harus seperti itu, Ya Mas Bobi, cocok pak?
Lo harus ojo gaya-gayanan marah ngedukne apa sing garis kenceng sing menggak-menggok sing as. Gak lek pancen NU gak bener, gak masalah Pak. Kita ini siapa? Sama saja jenengan kalih kula padha mawon. Mbah Anasom, Mbah Hanif sami mawon. Niki persis kaya dawuh Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala anhu di awal khutbahnya ba'da wafati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Innama ana muttabi. Kami ini hanya generasi penerus. Walastu bimubtadi. Kami ini bukan yang bikin jamiah ini. Bukan bikin jamiah ini. Kalau memang yang kita lakukan dalam pengabdian kita ternyata benar, ya fa'inuni. Tolong disupport, tolong didoakan, tolong didukung. Tapi wa in zuhtu, kalau memang kami salah, ya faqawwimuni. Faqawwimuni. Tolong ingatkan dengan baik. Ojo mualah wah NU wis. Wanu update status gunungmu cepot. Lah, gini sewu lho Pak niki mboten mergo piye-piye kan gari jenengan tiang Jawa Tengah halus-halus Pak. Lah kula tiang Jawa Timur ya Pak. Niki muga kula nggih pun halus niki. Wa ardihim ma kunta fi ardihim wa darihim ma kunta fi darihim. Lagi mboten saged Pak. Nggih pancen niki pun paling halus muga kula. Pokoke kak jaluk bolo-bolo Semarang sing kompak yang benar-benar tahu betul dan benar-benar mencintai dengan benar terhadap jamiah niki. Kalau namung pengen ngomongi bolo-bolo, siapa saja yang merasa pernah menjadi santri, dimanapun anda dulu ngaji, pokoknya pondok ini pancen muktabar tenan, khidmah neng NU. Ojo duwe gaya senengane ngritik NU dari luar, karena itu bahaya. Itu sama sekali nggak membangun. Dan untuk apa? Nggih padha mawon to. Misalnya kayak Pak Hendi itu sebagai pejabat melakukan tindakan yang salah, moro-moro amen mau lo nih. Amen mau kritik sama sebagai santri gak oleh ngono iku. Lah piye? Ana malikul muluk dari Allah Subhanahu wa taala. Qulubul muluk biadi. Aku iki ratu ning ratu. Semua pikirannya para pejabat kayak Mas Hendi ini ada di tangan saya. Faman ata'ani ja'altuhum alaihi nikmah wa man asani ja'altuhum alaihi nikmah. Nek pancen wong-wong masyarakat Semarang padha taat ning Allah Subhanahu wa taala, insyaallah Pak Hendi akan didesain oleh Allah taala, akan ditoto oleh Allah Subhanahu wa taala dadi pejabat sing apik. Tapi nek pancen masyarakat Semarang pancen ruwet, wa man asani ja'altuhum alaihi nikmah. Meh mirip iki, siji gawe ain, siji gawe qaf. Nikmah. Nek pancen masyarakat Semarang ruwet, Allah Ta'ala tidak sulit untuk membuat Mas Hendi kemudian melakukan hal-hal yang semena-mena sakarepe dhewe. Fala tashghulu qulubakum bisabil muluk. Sudahlah, hari ini kamu tidak usah terlalu sering untuk mencemooh para pejabat. Walakin tubu ilayya dari Allah Subhanahu wa taala. Tobat nang aku, balik nang aku. Wa atifhum alaikum. Pokok kowe tobat nang aku, pejabatmu gak toto apik. Loh, niku dawuh Allah. Artinya kita juga menjadi penting begitu loh. Artinya pejabat api yang mergo awake dhewe, pejabat elek yang mergo pilihane awake dhewe, ya Pak. Mergo blantikane awake dhewe. Lah awake dhewe yo ngono. 5 tahun mek dijoli 150.000 ya budal, 5 tahun ya salahmu dhewe. Lah iya Pak. Ya rada bejaji to Pak, aja 150 to. Ya Pak. Ya 150 lah, 175 lah. Mboten. Loh. Lek teng Semarang napa tasih usum ngoten niku? Mboten nggih, mboten enten. Ngoten niku entene teng daerah Jawa Timuran. Hah? Idza kasurat uyubuka fil baraya tasattar bisaqa. Iya ya. Inna danani wa darahima fil amakini kulliha taksur rijala mahabata wa jalala. Lek tenggen kula Pak nggih. Nek enten tiyang api, pol api usung bendina ibadah, bendina mujahadah, bendina deres Quran, bendina tahlilan, bendina manakipan, tapi bahile ra karuan. Pengen nyalon lurah, kambek bajingan, tapi lomane sundul langit. Niku biasanya lek nggen kula, sing dadi lurah niku sing bajingan niku. Lek nggen kula, duka lek teng Semarang, wallahu alam kula. Jenengan Pak Anasom, misale niki misal to ya, Pak Anasom moro-moro pengen macung dadi wali kota Semarang. Naudzubillah, moro-moro Pak Anasom ini ternyata watake bahile gak karuan. Padahal ketua NU. Moro-moro ana wong gak jelas
alang ujure misalnya kayak Mas Bobi. Wes gak jelas wes sih, mbuh piye nasibnya gak jelas. Mau pengen jadi wali kota Semarang. Tapi loman, jenengan milih Pak Anas mau Bu Bobi? Gak iki jujur Pak, jujur Pak. Lah jarimu gak enek piye to Pak main selamin awakmu. Iya lho. Pilih Pak Edi. Oh, bener. Alhamdulillah. Tapi mugi-mugi Pak Hendi ku ya apik, ya loman. Lho penting iki. Mergo termasuk siale rakyat iku lamun to duwe pejabat bakhil. Iku termasuk siale rakyat iki. Muga-muga Pak Hendi ku ya apik, ya loman. Amin. Mergo lada akal jahli wal bukhli. Ora ana penyakit iku koyok bakhil, koyok bodoh. Sing ora enek ditambani ku penyakit mek loro tok, Pak. Siji bodoh, ping pindhone bakhil, Wah kuwi suwangel gawan. Muga-muga pejabat-pejabat mriki lan muga-muga kiai-kiai itu. Kiai yo kudu loman, kiai kadang-kadang kan omong ya gak loman. Mangane kula gen gak cocok. Lah nggih Pak, saya katakoki. Terakhir Pak, gua mulai luwe kula faktornya mboten mergo napa. Asli kula semangat lho, tapi mergo kula luwe. Saiki lho Pak, misalnya kayak maulutan. Maulutan itu kiai-kiai mesti wah dalile macam-macam. Prakteknya sengadane maulutan iki sapa? Masyarakat apa kiai? Jamaah apa kiai? Sing ngetokne dhuwit jamaah apa kiai? Kiyaine budal mulai nggo dhuwit ora? Ya nuwun sewu lho Pak. Aku ya setengah kiai gak apa-apa ngomong ngono ya apa Pakane aku mau diundang mulutan. Mergo aku keseringan ngomong ngene iki. Aku makane mau diundang mulutan. Wis gak. Lah wong wis 11 ulan, kiai-kiai mesti kala Rasulullah mulai nggawa amplop. Wayah mulut, wayah kelahirane bahkan Nabi jik nyaut amplop. Jan rodok kebacut kiai semodel ngono iki. Ngapunten nggih. Pokoke kula ngapunten ing Agung, mugi-mugi guyon kula kalih panjenengan wonten dalu punika enten guna lan faedahe. Sepenting kula nderek ndongaken mugi-mugi PCNU Semarang, PCNU Kota Semarang, sedaya MWC, khususnya MWC niki Tembalang. Kula wae pun ngomong. Aku nek ning Bergas kan dadi Bergas, nek ning Tembalang nggih dibalang, Gus. Bobi komentare ngono kuwi. Wah, kurang ajar tenan. Mugi-mugi sedaya pikantuk taufik hidayah inayah sang Allah Subhanahu wa taala. Estu penting niku. Mugi-mugi sedaya dipun tedahaken kalian Allah, dipun jagi kalian Allah taala. Sedaya pengurus, sedaya bolo-bolo NU mugi-mugi diparingi kegiatan lahir bados lan khususipun Mas Hendi mugi-mugi anggene khidmah wonten Kota Semarang niki estu-estu dipun gampilaken kali Allah Subhanahu wa taala, diparingi manah sing padhang, manah sing gatos kalih masyarakate lan mugi-mugi diparingi husnul khotimah. Penting, Pak. Husnul khotimah dalam setiap perjuangan kita ini menjadi penting. Mboten enten tunggale niku saestu. Mugi-mugi panjenengan mangkin bidal sae mandap nggih. Langkung sae. Mugi-mugi saged dados legasi ingkang istimewa wonten Kota Semarang menika. Loh, kewajibannya ada jadi wong Islam kan ndongakne, Pak. Lho iya ora? Sampeyan kan bedune Jumatan, khotbah kan ya mendongakno to. Ora mergo piye-piye. Sampeyan jek mikir aku terus digateni Pak Hendi. Gak, aku wis nggateni akeh gak Pak Hendi tok. Yo tenan. Ya ora? Dadi wah, iku ngelem-ngelem Mas Hendi mergo digateni Mas Hendi. Oh, ora, aku pancen pengen ae. Pancen demen ae, ora mergo apa-apa. Lek sampean ngomongne senggateni aku, akeh. Wong ade santrine Mbah Hasim mosok gak digateni. Jenengan pokok mantep tenan kambek khidmah panjenengan insyaallah kabeh wong gati ambek jenengan. Akhiran wal afu minkum wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.